Sapa sing nganggo linggo? MC niki lho meneng ae. Tetep berdiri utawa garis miring tetep tetep garis miringnya tetep ju menang. Nggih matur nuwun. Alhamdulillah. Ngene lho, MC wis suwek ngene lho. Joget sak lagu ambekane Senin, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, tangking-tangking. Monggo dipun aturi pinarak wonten Jeng Rika, wonten Jeng Tika, wonten Jeng Putri ugi ingkang kagungan Gunung Galunggung niki Mbak Punjung Galunggung. Matur nuwun, alhamdulillah. Berkah barokah. Iki kocok-kocok break karena ada adzan Isya ya. Monggo dipun aturi. Nggih, matur nuwun. Bapak, dalah Ibu ingkang sami lelenggan matur nuwun nggih. Pun kesupen selalu bahagia. Menawi wonten musik kita nikmati. Pun ngantos setunggal merengut nggih. Sinambi lelenggan, sinambi sabet jagong, sinambi kegojekan, sinambi jejogetan. Alhamdulillah. Bapak Ibu, adicara dalu menika ugi dipun live streaming langsung wonten channel Bagong Beling. Nah, Bagongnya apa to? Ngobahne bokong. Semar meseme ning jero kamar. Semar gareng. Lek wis ndero ning kamar bareng bakal roh ya kuwi sing jenenge gareng, bareng sigar sing dijereng ya kuwi selambu. Ning ngono kuwi. Bareng Semar gareng, Petro pit wis ngempit. Lah sesuk tak WA sak terus nggih. Terima kasih matur nuwun. Sesarengan sapa ngira campur sari kebanggaan Kota Blitar ingkang dipun pimpin langsung kalian kembaran kula. Nah, menika Raka Mas Kalingga Purnomo SE matur nuwun sebesar malih kula ngaturaken kunjuk dumateng Bapak Sukito dalah Ibu Yatimah ingkang sampun kersa ngrawuhaken kanca-kanca saking sapa ngira ingkang mijil saking Jogja utawi jujuk saja. Etan omah nggih matur nuwun. Setunggal tembang salam pambuka sampun dipun aturaken sesarengan sapa ngira. Mbok pilih samangke dulur-dulur centong mriki nggih. Centong Purworejo Sangan Kilen ingkang badhe request lagu kersakaken tetembangan nggih. Monggo kula tenggo. Hiburan menika saking Bapak Sugita, talah keluarga, konjuk dumateng para tamu undangan ugi dulur-dulur ingkang sami makempal manunggal. Ugi mboten katang lumpen kula aturaken matur nuwun Bapak Carik nggih. Bapak Gunawan menika kakak kelas kula wonten SMP Negeri Sanganan Kulon utawi Purworejo. Tetap sehat, semangat, makembal serangan kali Mbah Lurah matur nuwun. Sesarengan sapa kira monggo kita midhangetaken lha ngene iki lho. MC lek wis rada suwek ngene iki lho. Lek wis suwek kok garek jahit utawa ndondomi ben ra iso ngomong nggih. Wonten artis ingkang sampun kondang kaluka, ingkang sampun biasa mlebet dapur nggih. Biasa sudah masuk dapur apa? Ya dapure dhewe. Sesarengan sapa kira? Wonten Jeng Tika kagem panjenengan sedaya. Sapa kira? Monggo. Ngocek satu. Sugeng dalu wong ayu. Nggih, sugeng dalu. Alhamdulillah piye kabare? Alhamdulillah sehat. Suwi ra ketemu utawa pinanggih karo sapa ngira ya? Nggih. Wong iki tempate tanggal pira? Tanggal Ayo, pitu. Aku lali karo tanggal. Uga taun anyar. Moga-moga awake dhewe saya baru iki tahun baru. Moga-moga keberkahan selalu berpihak pada kita. Amin. Sembarang-barang iku doanya. Iya, terbaik. Lek bojone anyar oleh poga. Ya aja. Kuwi khusus sing bojone. Mamat arep golek anyar. Masa Apa kuwi? Sapa? kowe iki aja dadi Bromo corah ngono lho. Kancane lekas anteng-anteng mesti. Anyar oleh ngono lho. Diumek-umekin. Nah. Iki ana adicara ya kuwi tasakuran ruwatan. Uga akikah putra saka Bapak Sugito dalah Ibu Yatimah wong ayu. Ana Mas Nur Wahid, ana Mbak Venita,
Mas Lutfi. Iki lek pamane putra siji jenenge Untang-Anting tiba kebanting. Kuwi ya kudu diruwat ben ora dipangan Bathara Kala. Lek anak loro Kedana Kedini kuwi uga perlu diruwat. Supaya ora dipangan Bathara Kala. Apa anak telu Kakung Putri Kakung iki Sendang Kapit Pancuran uga perlu diruwat ben ora bakal dipangan Bathara Kala. Lek kaya awakmu Mbak Putri, Mbak Bunjung, Mbak Rika kuwi supaya tanggapane laris kuwi ya uga perlu diruwat ben ora bakal dipangan Bathara Kula. Ate sing mangan ya iki dhewe. Iya, kepenan Bathara Kala ni wong kancane dhewe mangan. Alhamdulillah ditungake. Muga-muga Bapak Sugito dalah Ibu iki pinanggihan bagas warasan. Uga putra-putri kinasihe dadi piantun sing solih. Solikah ya nak. Nggih, berguna bagi nusa dan bangsa agama. Betul, alhamdulillah. Siaran wengi iki uga di live streaming langsung ono channel Bagong Beling. Bagong Beling WE sapa to, Mas? Ya WE bose dhewe. WE dhewe. Mas Kalingga Purnomo, sarjana ekonomi, pimpinan saka sapa ngira. Ya nok lagu apa sing arep diaturke salam pambuka sik, monggo. Konco tumateng saking pertamu undangan Bapak Ibu ingkang katemben rawuh. Kula pinaka sesulih saking panjenenganipun Bapak Sugito ngaturaken matur panuwun ingkang sakadang-kadangipun nggih. Salam sehat kagem sedaya. Seduluran tetep selaminya. Monggo. Oke, sesarengan sapa ngira? Maturaken sugeng dalu kagem pertamu undangan sugeng lelenggan ugi ngrapi pasugatan ingkang sampun sumangga. Tamu undangan banyu mili. Iki pertanda Bapak Sugito dalah Ibu ki piantun sing blater. Grapyak sumana ya, Mas. Uga insyaallah sesuk iki senek adicara ya kuwi ruwatan. Ruwatan. Utawa Murwakala, betul nggih? Oh sampun nggih. Ngapunten. Wong Bathara Kalane wis wareken kok bangga kon kuat. Iki lek yoga pemusik iki Bathara Kala kabeh. Bathara Kala kabeh pantes kok, Tren. Pimpinane kan sampean. Lho. Pimpinan Bathara Kala. Bae wong aku iki
Glowah iki wis yaknah saiki iki. Oh, wis anu, wis alim. Yaknah iki apa to? Apa to, Mas? Biyak barang sing genah. Lho, ngono. Dadi biyak barang sing genah iki golek rezeki ya rezeki sing halal krana Gusti Allah. Heeh. Lek siji karo sing ibot. Kae Kono. Lek glowah yaknah lek kae yakmul. Yakmul apa kuwi? Biyak barang sing nyemul. Kaya tok gethuk asale saka telo kuwi ya. Tak biyake ka. Lah kowe iki mesti mancing-mancing. Dadi durma gati yo iki. Lah yo kuwi. Monggo. Bagong beling, aja beling. Aja lali pawali. Ibu, salam sehat nggih. Lo. Ya. Sapa ngira? Sapa ngira? Jeng tikal iki. Enak. Ewer ambyar. Nangis sajroning Ayo dong. Matur nuwun Bapak Ibu ingkang sami kundur. Mugi tansah pinaringan keselamatan rahayu kang tinemu. Matur suwun alhamdulillah. Setunggal tembang ninggal kata Iya Bang Ayu kangge iki salam perkenalan dulu. Nggih. Tak kenal maka tak sayang. Maka tak sayang. Semoga menjadi jamu di malam hari Iya ini. betul. Iki piantun centong iki. Weh sing nembang Ayumen ya. Sapa Mas? jenenge? Terus. Sapa jenis Daleme sampean endi? nyarne to? Mau enggak mau siane to, Mas? Lho wis no. Wis no. Engko tak siane neh ya. Heeh. Wis pokoke sesarengan sapa ngira iki yang terbaik disukatakake konjuk tepateng para tamu undangan kabeh. Nggih. Dipun aturi pinara utawi lingguh utawi lelenggan dulu. Matur nuwun. Peh piantun lek ayu mlaku ora enak suarane lho. Kaya ula. Oke, matur nuwun. Konjuk tepateng Bapak dalah Ibu ingkang sami lelenggan. Sebisa malih kula minangka sesule saking panjenengan Bapak Sugito dalah Ibu Yatimah. Aturaken matur nuwun kerawuhan panjenengan sami, keikhlasan panjenengan sedaya ingkang sampun karaya-raya rawuh maringaken itido arestu wonten adicara tasakuran ruwatan
adalah kita nggih mugi-mugi berkah barokah. Ugi ibu-ibu kula, ibu-ibu Romlah, rombongan olah-olah. Wonten Ibu Siti, Ibu Yayu, Ibu Endang. Alhamdulillah salam sehat kagem panjenengan sedayanipun nggih. Alhamdulillah berkah barokah. Mbok pilih samangke wonten panyunan gending utawi lagu. Menika ya Allah, ibu-ibu ingkang damel seragam kuning nggih. Kuning kaku tur wening. Alhamdulillah kula tenggo requestipun napa mumpung dalu menika saged pinanggihan sapa ngira satu kali tetembangan sesarengan jeng tika sampun dipun aturaken konjuk dumateng panjenengan ingkang sami makempal manunggal wonten dalem Bapak Sugito mugi-mugi krawuhan sapa ngira estu-estu saged ngregengaken swasana wonten dalu menika saged berkah. Mboten hanamung tetembangan, mboten hanamung jejogetan, ananging tetep maringaken idhidho restu konjuk dumateng ingkang hamunggati Bapak Sugito dalah keluarga. Konjuk dumateng para tamu undangan ingkang katemben rawuh sasampunipun paring jabat asta langsung dipun aturi tumuju wonten sasana boga sinambi dedaharan sinambi midhangetaken tembang-tembang saking sapa ngira campur sarine dhewe. Sesarengan sapa ngira tembang selajengipun sesarengan Jang Putri Sugeng midhangetaken. Yo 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 yo. Lola lola lo. Sugeng dalu Bu. Sugeng dalu. Ya Allah. Ya. Mboten napa-napa ta? Kula nimbali Ibu ngoten. Yo ning panggung ya ora to. Sugeng dalu ibu-ibu. Bu, saya Bu, mboten to? Mboten no, tetep semangat lho nggih. Tetep semangat. Apa singkatane? Tetep semangat. Enggak sing ibu-ibu ning pawon mengapa? Ibu-ibu Romlah. Romlah, rombongan olah-olah. Matur nuwun. Oh, enten sinten mawon. Ana sapa ae jajal lek. Ya kuatah. Wis tak sebutke lho mau. Oh nggih. Passwordnya. Kathah niki warga Purworejo, Purworejo sedaya. Tim catering yang memakai baju ijo kuning. Ijo kuning. Catering saking pundi? Beat Catering. Beat Catering. Ya. Salam berkah, semangat nggih. Mengke menawi wonten panyunan tembang kula tenggo lho, Mbak. Pun santai mawon. Hiburan saking Bapak Sugito ugi sapa ngira nggih. Pinter nyanyi kabeh Mas. Oh, harus dong. Kudu. Harus menika jangan lupa selalu bahagia. Lek nek musik dinikmati. Heeh. Ora entuk perengut. Nek perengutnya apa? Ya malah ndang tuwek. Gampang tuwek terus gampang kena penyakit. Lho sampean ora tau merengut kok ya. Duh, aku ya mulai suwek iki. Mulai saya suwek garek ndondomi. Garek ndondomi. Alhamdulillah Mbak Putri. Iki iso sowan ana dalem Bapak Sugito. Dalem Bapak Sugito. Kalian Ibu Yatimah. Ibu Yatimah. Ki ajate ya kuwi tasyakuran. Tasyakuran khitan. Peruwatan uga khitanan. Nggih. Sama dhisik ya disunati Mas. Ya jelas no. Oh, tak kira lek ora. Ya gawe anu apa jenenge ning dokter ngono apa gawe mesin graji ngono kae. Lho, aku biyen langsung diperkul. Diperkul tel akhirnya uget kayak butut cecak. Ya jelas yo gawe PMS lho, Bu. Lho tak kira lek yo langsung mergone kan yo wonge ngene ora tedas gawe sing ora tedas iki lho sing ngibot pangkas sing kono iki lho. Oh sing kono to. Kenor cilik. Lek kitani gawe gerji mesin. Dadak di presto.
Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah warga Centong luar biasa nyekuyung hajatipun Bapak Sugito. Berkah barokah. Berkah barokah. Wingi sampun dipun wonten adicara nggih menika ruwatan. Ruwatan utawa Murwakala. Nggih. Muga-muga ora enek danyang nagih utang wali nagih janji. Amin. Eneke mung kabegjan kesehatan panjang umur didohke saka balak bendu denda trimala. Alhamdulillah. Iki jane kudu-kudune ya sinden-sindene njaluke diruwat. Ya Lah iki Bathara Kala pirang-pirang. Lah iya mulakno sinden-sinden ya kuwi mang lho kudu diruwat lek diruwat bakal dipangan Bathara kula. Kepenak Bathara kulane padha. Lah gedhi-gedhi koyo. Monggo Mbak Putri tembang napa ingkang pun dipun aturaken. Ugi samangke mbok pilih wonten ingkang badhe ngersakaken tetembangan kula tenggo wonten request gending-gending tayub nggih. Sinambi dedaharan, sinambi sabet jagong. Matur nuwun konjuk tepateng dulur-dulur Centong. Dulur-dulur Centong. Mengke kathah sing saged nyanyi Mas, tapi seisin Mas. Mesti kudu. Nggih. Lho ibu-ibu niki tukang mares kabeh kok sing teng pawon niki. Piye, Mbak? Biasane mares dadi pinter nyanyi sedaya. Oh iya, engko paduan suara. Paduan suara mbek sampean. Langsung 10 piantun minggah teng panggung mungkin. Langsung nggih. Ben horeg pokoke. Sesarengan sapa ngira? Wonten satu wali tetembangan iki menika gelo asale saka Telo. Nakal. Dalu menika langsung live streaming wonten channel Bagong Beling. Ingkang sami wonten dalem panjenengan saged pirsani wonten channel Bagong Beling. Bapak Mudin Sugeng Rawuh. Ning endi nggonku goleki? Pot-pote kepengin ketemu. Nadyan adoh tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu tawe lunga ninggalake aku kaya sinandal atiku loh gumetes nelesi pipiku yen pancene wis ra tresno kok ya kanggo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal kembali. Piantune cantik. Ini istri pucuk pimpinan Desa Purworejo Mas Kalinggo. Niteni wong ayu iki gampang. Didelok saka carane numpak Laku. pedah motor. Motor. Piye? Pamane numpak pedah motor kok pupune dempet ngene iki, berarti ini tipe wanita yang sensitif. Pomo buka titik, Heeh. tipe wanita yang relatif. Sensitif gampang metu. Lah lek aku ngene mergo ora patek teko terus piye? Relatif ki apa to? Kodok. Rela diintip. Lek pamane kok enek piantun putri numpake sepeda motor kok begagah ngene. Heeh. Glowo langsung nyanyi. Baji. Oh, Langsung nyanyi. piye? Di sana tempat lahir beta. Iwak kuno bos. Kemudian Lo awas ya. Iwak cucut lanjut. dilanjut. He, sapa kae? Sapa kae? Ora enek apa-apa. Kaya ngene lelakonku
ditinggal sate soto gawe gelo ati iki lho ayo yo sapa kira Mbak Putri lagi Mas Glowo passwordnya sapa kira tidak bikin gelegean ewer ambiar kayak ngene ya kompak sapa ngira Sapa pengendange ngira? loro enek jaipong enek sing pengendang dangdut kabeh sik bujang keplakane penak ora percaya ya tukang jaipong iki bujang lha iki udah bujang ganong iki bajang oke Mbak Nggih, Putri Mas Glowo diatur Pripun? diatur nih Sugeng Rawuh Sugeng Rawuh konjuk Pak- tepateng Pak Mudin Bapak Putih Napa to Pak kok mboten nyedek niku wonten Nggih. sindene yo ayu kok ora gelem nyedek lho nggih jaga jarak nggih gabut mangke Bapak Mutin nggih menawi ngersakaken gabung sesarengan kalian sapa ngira ditenggo Pak Mudin kok nyanyi iya harus dong Wediku lek kleru Mas Lalu piye? Sae napa awon Wih judul lagu. Oh judul lagu Nggih. Matur nuwun monggo Sate apa rawon? dilanjut Nggih, terima kasih Mbak Putri. Setunggal tembang sampun dipun aturaken. Ugi alhamdulillah Sugeng Rawuh Kang Mas kula. Wis enek 20 tahun gak ketemu. Padahal iki umurku sik 35 lho iki. Sing 35 kondi. Mas Maki matur mandun sinambi lelenggan ugi konjuk tepateng para tamu undangan Bapak Ibu Mbak ingkang sami rawuh makempal manunggal wonten dalem Bapak Sugito dalah Ibu Yatimah kula minangka sesulih saking panjenenganipun Hanamung saged ngaturaken matur mandun ingkang sakatha-kathahipun keikhlasan panjenengan sampun kersa ngrawuhi undangan saking panjenenganipun saperlu paring itido restu hajatan nggih menika tasakuran ruatan kalian kitanan mugi-mugi berkah barokah sasampunipun hajatan dalu menika ngantos selaminya Bapak Sugito dalah Ibu sakeluarga tansah dipun paringi sehat panjang umur rezeki kang kathah lan barokah tasih sesarengan kalian sapa ngira sasampunipun Jeng Putri ngaturaken nggih menika tembang gelo menika wonten ingkang kagungan galunggung utawi gunung wonten Jeng Punjung Galunggung sapa ngira jaranan jarang cek dong cek Kayak ngene kompake. iya sapa ngira lho Iya, Mas. kerja iku kudu totalitas. Heeh. Lek ho ya ho. Lek ho ho. Kudu semangat. Kudu semangat lho. Memberikan yang terbaik. Iya, mumpung iso sowan ana dalam Bapak Sugito. Sugito. Iki lek ra salah Kang Mas Pak Abbas. Heeh, Bapak Sugito iki? Oh, alhamdulillah. Pak Abbas ki adik. Wah, Oh, adik. Wong jenenge awakmu ya lek gak berarti banter. kan ya lek gak salah. Berarti ki mang salah Oh, berarti dulur ya. ora sitok oleh songo. Mergo jawabanmu Salah salah. sitok. Ditongake Nggih. Bapak Sugito dalah Ibu Yatimah. Nggih. Iki anggene duwe hajat ya kuwi tasakuran ruwatan uga kitan akikah. Akikah kok kitanan. Muga-muga Sunat coba. iya Pak Abbas. iki. Mas Nur Wahid, Nggih. Mbak Venita, uga Mas Lutfi. Nggih.
Nggih, Kang Mas. Iya. Aja ngono. Kok geting aku. Niki kula ngaturaken wilujeng dalu dumateng Bapak Maki Nudin. Nggih. Kuwi mbiyen aku dadi manten sing nginceng ya Pak Maki lho, Mas. Masa toh? Heeh. Aku diinceng. Lah aku biyen anak buah Mas Maki lho. Sampeyan? Kowe Ya anu- tukang nginceng ngono. Akhirnya di sadurunge dadi anggota to, dadi karyawane syuting. Aku di apa iki lek ngarani di training sik. Oh, di training. Pokoknya nek bolong-bolongan incengen sik wah. Heeh, terus sampeyan. piye? Aduh tak inceng bakno bojoku sing adus. Akhirnya ndak sido. Jangan campur sari sapa ngira iki murah meriah Kang Mas. Lho tenan, pokoknya nanggap sapa ngira 5 kali engko gratis Digratisi 1 siji. kali. Nggih, Ya. saged dicicil. Tenan ya. Paling lho ya. Tapi ya tenan lho, sing penting Eh? niat ikhlas saka sapa ngira iki. Pak Lurah lho. Bapak Pak Lurah Lurah lho ning lurus dan terarah. Ulakno apa iki program-programnya mesti terbaik. Nggih. Contohnya kaya sing sampean atur kemang, Nggih. nanggap sapa kira 5 kali gratis 1 Gratis kali. satu, Entuk dicicil. Lho. Dicicil oleh. Iya. Tenan to kok Pak Lurah. Iki anu program tahun depan. Tahun depan niku setiap warga masyarakat lek duwe gawe digratisi campur sari karo Pak Lurah. Alhamdulillah. Bene jeleput ora. Bar sesuk iso tangisan gudel. Gudel ki anak Kebo. Kebo ki bapake Gu. Gudel. Tak jebot tas iki. Oh, matur nuwun lho. Wis dimatur nuwun kok Pak Lurah. Tapi anu lho menawi tanggal pinten bulan pinten itu perlu di DP riyen nggih. Oh gratis, nggih. Tapi ini kok wau awakmu ngendikane jam piro to, Bang? Jam piro iki? Jam 8 Jam 8 iki wis rada setengah 9 berarti mboten gratis, Bang. Pun enten Nek mau perubahan. gratis, Bu, saiki Enten mun, perubahan Bu. jadwal. Mumpun kasep, daluwarsa aponan. Randang-dang nggih. Nggih. Nah, Dalem, iki Kang. sesarengan sapa ngira siji pokok siji tetembangan wis diaturke. Nggih. Iki giliramu arep ngaturke apa? Uga karo Hang Rantu mbok menawa enek panyuwunan Nggih. saka dulur-dulur centong, ugi para sinoman kabeh. Dibaringi tembang campur sari riyin. Wah piantune saya lemu. Tapi awakmu karo bojoku sik lemu bojoku lho. Mosok. Bojoku yang kerja cedek geni ngono ya, angger dodok geni mati dodokno langsung urip neh empan neh. Lah kok iso Mas dikipiti apa? Enggak. Modelmu no. Iya. Mosok ngawas. Lali janjine Kang Mas. Lali Janjine. Iki mau wis nyanyi karo? urung Oh, no. iya. Iki request saka Kang Nggih. Mas sing ning mburi panggung. Lho Nggih. akeh banget. Mulai pasar ngendi iki? Legi Heeh. sampai pasar templek. Ngerti Pasar lek Tugu ana Lantek. daleme Bapak Sukito enek campur sari, bakul ora kena dibiyak. Ya Allah, rene kabeh Mas. Ora ya ning kono. Dodol ning toko ni dewi-dewi. Ya monggo. Nggih. Sapa ngira? Kagem panjenengan sedaya. Cendol. Sopangira campur sari. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nganti lingsir srengenge aku nunggu kowe Bengawan sore. Lo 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 lo.
adat adat asik Garuda Pancasila sebayang sing ora kadung dandan janjane kowe Dek Bujang lagi oh sajak nyobriyani iya hatiku sujan gawe kencan karo manusia Mas Budi Sugeng Rawuh dalah dulur-dulur ingkang sami rawuh matur nuwun nggih dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak kawan mangku nganti lingsir srengenge ana kene aku kowe pengawan sore SMS rambales lulu hatiku sujan yen kepatok ireng mesti tak jiwa adat lali janji kandhake alasane ya Pancasila sebayang sing ora gelap kadung dandan kowe ora tepat janjane kowe nang ngendi gelagakku sajak nubriyani hatiku sujan gawe kencan karo wanita liya matur suwun sami-sami Kang Mas piantune ayu suarane bening kaya banyu putih sing ora tau ketetesan utis Mas Budi Sugeng Rawuh langsung dipun Rahabi Pasukan Tarikan Sampun Sumadyo. Seseorang yang nama Budi itu luar biasa. Tiap rumah pasti nyebut ke ini Budi, ini Bapak Budi. Nggih, terima kasih. Mengke pun kata lumpen mboten kitang setunggal tembang ngaturaken kenang-kenangan. Pumpung saged pinanggihan kalian sapa ngira campur sari dhewe wonten dalem Bapak Sugito. Tem mriki sepisan malih mboten hanamung seneng-seneng nggih. Ananging tetep maringaken idit arestu kunjuk tepateng ingkang hamugati Bapak Sugito talah Ibu ugi putra putri kinasih ingkang sangat luar biasa. Wonten Mas Nur Wahid, wonten Mbak Venita, wonten Mas Lutfi berkah barokah kadem sedayanipun ugi para tamu undangan sanak kadang tangga teparu dulur-dulur sedaya ingkang sampun maringaken idit warsu kunjuk dumateng panjenenganipun. Pemirsa jangan kemana-mana, kami akan kembali setelah yang satu ini. Ternyata aku makin cinta
cinta krim ekonomi yang ku cinta. Acara malam ini sponsori 4 krim ekonomi. Ini papati sabun tok lho Bu. Dadi mulane bojone ora amen adus. Nggih, matur nuwun. Alhamdulillah berkah barokah. Sinambi didaharan matur nuwun, tasik sesarengan sapa ngira tembang salajengipun Jeng Tika kagem Payantaya. Sindene ayu kabeh, suarane apik kabeh, bening kabeh. Napa? Lali janjine lho. Nggih. Lah makane kuwi lho. Senajan mau wis diaturke. Nggih. Iki mergo request saka para tamu undangan sing sami rawuh ya tetep diaturaken. Oh, betul. Menawi Kang Mas ramangke wonten ingkang badhe ngersakaken duet langsung Mbak cantik nggih sami Makempal Manunggal sarangan sapa kira ditenggo. Gratis ya Mas. Gratis no. Ini gratis yang kono bayar loh. Nggih, pupung niki. Oh iya, biasanya langsung guyu loh. Biasanya direwangi ngantek ngolor kabel. Heeh. Niki gratis. Apa meneh bapak-bapak, mas-mas sing pengen duet karo Mbak cantik gratis tanpa dibungut biaya. Cukup nyerahke fotokopi KTP karo surat nikah. Sesuk disensus. Oke, sesarengan sapa ngira langsung dipun aturaken panyuwun saking Kang Mas kula sesarengan menika Mbak Tika. Lali ban cine dados. Oke. Sesarengan sapa ngira ugi wonten Bagong Beling. Kok ora gelem senggak ki geni jane. Nek sapa sing bunga-bunga?
Oh, kayak mau Mas. Sing enggak iku sing rame ngono lho Mas. Aku kok gak semangat tuh. Nah, tadi senggane Sing rame. Yo. Oke lho. Lali lho. Abenono ngono kuwi. Senggane sing rame lho. Sing rame lho Mas. Tak senggak yo. Dang senggak Janjane kowe Pipa papi. ketemu saja Iya. Lo. Iya. Pendang. Kalau ini awas. Ada obrolan. Entah. Iku susah lek mergo lek sampe aku dadi utawa ngamuk. Nyapa
apa? Sing gambu ora enek. Lho aku ki nggo gambu layakan. Wong ngono ya. Heeh. Aku ki gampang lek biasane lek dadi ngono kae. Wis tawani, apa njaluk banyu kembang uduk. Enggak. Jaluk apa sampean? Banyu susu uduk. Lah apa, Mas? Susune sinden. Ang permintaan dari Ibu Yatimah ya, pertemuan. Kok imbang ana katresnanku, nggih. Nggih. Dina mung ngelamun. Request apa Mas? Imbang ngono katresnanku. Imbang ana katresnanku. Imbang ana katresnanku lho. Pak. Bapak, Pak Rom kok wis sinten urung mawon? nyanyi kok wis wasul iki. Sapa ae Mbak Putri iki sing kondur? Pak Wo, Pak Rom. Pak Wo, Pak Rom nggih. Alhamdulillah sugeng kondur mugi pinaringan sehat. Nggih, amin. Selamatan ngantos dumugi dalem soang-soang. Monggo. Wah, ambek aku turun rumah. Saben dina mengalamun kroning sepi satrisanmu amung tansah katulu wewayanganmu tuh Mas wong ayu bisa lali saya rucet ati jondolane wong manis tansah kumandel ing pandem ing nitro. Lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanku. Sapa ngira iki kompak? Sapa ngira kompak? Jebul sing kompak ora mung sapa ngira. Apa? Tamune ya kompak. Luar biasa. Waya senggak ya. Kompak nggih. Diulangi sepisan malih. 1 2 3. Ya nggih. 1 2 3. Oi. Anak buah Kosok gila. oi, kosok muni ngono ta. Ibu-ibu kan jajal enggak? Iso ora? Jajal sampean loh. Bu, mangke nek gelawa pun 1 2 3 langsung film nggih. Oi, ngoten nggih. Setunggal, kalih, 3. Buanter toh? Banter. Tanggoku enek lho. Nyapa? Ya ngene sing rewang yen ini rada sepuh. Ya takon 1 2 3. Oh, lah kok untune cepatan. Malah metik tanpa gigi. Iya, tapi nek mahku kono. Oh iya, niki ne Iwak enak. cucut, iwak cucut. Lan. Mongko nimas katresnanku babasane tan bisa tinuku judok lan prasetyaku korbanake jiwa lan
Ibarat kita mau ke Malaysia transit yang Singapura. Singapura. Tarik napas dulu. Keluarkan perlahan. Tarik lagi. Kok kaya ngabani war bayi ning rumah aku susui. Karo bosnya runyam. Karo bosnya runyam. Tapi kan Dikau kan kembar. Iya. Kembaran toh? Kembar sial. Sing iki si polos, Aku? si pilis. Layak. Arepe pipis orang enggak umum. Jadi Alah. Ya. tarik napas dulu, ambil suara. Ngobos bisa. Arep bose lacuyan runyam dasar. Mangkane Mas katresnaku nangasane tan bisa tinuku. Segala prasane aku tak korbanake jiwa lan ragaku. Terima kasih Mas Chloe. Pokoknya endingnya simpel, ceng. Nggih matur mandun. Terima kasih. Alhamdulillah. Pemirsa, jangan kemana-mana. Kami akan kembali setelah yang satu ini. Dari Sabang sampai Merauke, dari timur sampai ke laut, Indonesia tanah airku, Bapak Sugito sehat selalu. Sebagai tembang pamungkas, tembang penutup bersama Sopong Iro, terima kasih sekali lagi saya mengucapkan matur bandhun kepada yang terhormat Bapak Sugito, Ibu Yatimah, berkah barokah, sukses selalu, panjang umur, sehat walafiat, rezeki ini saya kathah lan barokah. Dan juga putra putri tercintanya ada Mas Nur Wahid, Mbak Venita, Mas Lutfi, mugi dados piantun ingkang pinunjul, dados putra putri ingkang soleh solehah, berkah barokah, matur nuwun, saya sukses. Baik, kali ini bersama Sopong Iro tembang pamungkas request dari Mas Buti, tembangnya ya kuwi lali janjine untuk kesekian kalinya. Yuk Sopong Iro, kita berpisah, sampai jumpa lagi di lain waktu dan kesempatan yang sama. Saya pribadi Glowo Vandegelak mengucapkan terima kasih apabila penyajian kita semuanya bisa diterima, dan mohon maaf apabila penampilan kami ada kekurangan kekilafan. Sak bejo-bejane wong kang lali isih luwe bejo wong kang eling lan mas bodo uga duwite akeh. Itilah siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak medok dobol. Janjane kowe Tak umbu kowe ngajak tawang mangu lan pilih kersane kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi yen tak telepon
Bapak Gito.